Kayak langning kang nagara pandhantar sorotan kakunang surang tanpa abdan Oh,
Tur lampai budu jinantur tutur tatelo tulat ringeting paradiyo winu sing tong pomo paraji ngoroga duming jaman purwa winu sudo trengkang binomo tomo pinalti tameng loloto manggot kapsanan kuito tandun ringging perlambang kama tumpo tumpo marmu manggung panggung panggung dung sang Moro wang koto Ya surat Totok tono Nyak sepini swasono seronong ngak luhuring budaya Siratan ambedah lugi tengah gunan Yang tingkono no purwo perangan dari tosaki serat moho baru tanenggi puniko to jagating wayang purwo engkang ugi simpat ringgit purwo para milosin nebatakan wayang yang bisa swito wajib sembahyang lampet droning wayang sinumpi ulangkan dayani melupat dan tumrapen nyarisan ugi simpatakan ringgit awet dukunane sunan kiri kang hanganggit Awujud serat panggurit sinang kisah rongol wiret satemah bangkit dadi cari tolungit Purwo tegesi wiwitan Sasmito purwaning dumati Anenggih lelakon ing madya wada kawitan Kanjeng Nabi Adam dalah ibu hawa Pramila wayang purwo Dadya tuludha kesang jalmo Ingkang sedaya kawengku dening purbaning gusti kang maha rasa Wata asuro ngawata asuro dadi rengganing carita kadya saluka suka diru sayang salukun suka tut kape mulah dharma tuti wardini nadyanto digdaya gunai mandurga kala nangyen totek suro ngagungake kasekten ira ing kono bakal kagem dadi rudaning wata asuro panyanakara anyareng ing purwaratri kalang luhuring Budaya kunjuk ring Gusti Kang Maha Suci ketingal gemelar minangka Purwaka Kandha anenggih menika ta ateging negari Amarta yang negara Batana Kawarsa ing negari Pertapa yang praja Ngendra Prastha pranyata negara Amarta ingkang kusat man Hati kengkat ambau dendo hanya kerati basan kumpul negara satu santuk kali. Sewu datang jangkas doso. Para melompat selama mungkin nariel dan dibuka nih cari itu di projo ngamal toy kampus kalau pang lengai boso panjang pun tu. Pasir ukir kemah ripah loh jinawi. Tarto toto lan Raharjo. Panjang dawa kocapane aroma ambar kuncarane jero tancepe padhang negari dhuwur kukuse kunjung luhur kawibane lebet keperbawan mapan empaning andeman nang dumadi saka limang gatran
kang minangka dadi tuk sumbre sagung hangger ugering ngamrajan mewah dadi lelandesane sagung bebrayan anggayu idaman angisi kamardikan lan endhake agunging wewangunan. Pasir samudra diukir gunung nyoto pasangkraken praja Ngamarta kawestor mengkaraken arga ingkang pating janggal nganan nyereaken wana pategalan mewah pasabinan ketingal mangku bandar ingkang saklangkung ageng. Loh dene buni subur menapa kang tinandur sepuluh kang sabara babar kang dirasa praja karang kitri handat diwoi habiat hangwoi dasar siti kang ketung marwari pangkang sepajet sotu kulit juroyo-royo satu mangker bulu di godongan iku yang manglu-manglu mulu tapi kerboko wawan jinawi kemurakang sarwo tinuku do tinuku datang ke seluruh awet soko ngerembangan ini doyo cintolak doyo reto sagung poro kawu ambuti doyo cukupin jiwa kebasan ikan ini ku hater poro ikan duti hadati ikan garam kemah nyondro lakun ingkang samlampah dan kemayaran ikirino pantaran ngatri yang ditanono kendati awet dibes sok tepi saking sang sana margi tanpun teringat penindahan turun no juti teripan nyondro poro kawu ingkang samnya pacak bali wismo jurun kitu rojo negari ngamal turti nondro atur juga tepung tarik tutup pantau asam bukal terang ketinggal terjujel uyel uwitan naik merandir kawin kanan dan kira-kira Wahastro kartu hitam kucing wangunan muda yang mundur dua teman kebutuhan kambing gunung merasa gunggu berayan ngerembakan pariatan-pariatan menongkot dari pabulung naik budul dan kapsiwan yang papan-papan para baca di papan kesarasan yang papan keulangan nanti sampai tanggalan totok ini sagung kawalannya negara anyariru andeming bungsu lah anggeru kering projo suwondopono para papan panik wonang kelakuan sepan itu para bungsu lawan negara berarjo negara cerdi seking parang mumpo caket marangkat terangkat mangkono doso namang kenalin gero doso sepuluh pengeluaran Sri Rahmati negara yang Marto wenang jejuluk Prabu Punto Dewo ya Prabu Yudhistira yore sang Jota satu Yuraden Wijaya Kangka kinarep sanjaring para banjati kang sami ngambil upacara prabot nampi pasir baniro ingkang rayi sakembaran nanggih Raden Nakula usah Raden Sedewo mamak sawaniro lucung dumatu koro pamong hijrah ke tanah Jawa nenggih Lurah Semar Bojonegoro ingkang keparang ayun panenggak Pandhawa Satriya Jodipati Kekasih Raden Werakudara ingkang panengah Pandhawa Satriya Madukara Kekasih Raden Arjuna kawestara ugi sawaniro Satriya Swarabumi Raden Hari Yustiyaki wasang jani madyo bolo kang samyo ganto sebol babar pindah di samudro kang tampo tepi kocap temang kono sang noto separang wijing pandi kokan kinario pratondo gunggu tumre kaping ambalan balas rambut turgu sang jani madyo bolo ngamarto kawes terusuk ngengsek pasif baniro mangkono lintang ngira ayo konco dodo ayo konco ngengsek ayo konco jajari ayo jajari jajari mong mong mong
puspito macemin kakang warni. Mitering taman sekarang karasiki. Non peng pase wakan bung busono busono maneka warna
sebab puspiting Udyono nyang pancrah kang sarwa rukma trenggeng kencana manik narawata Obro prabanyo sumirat kumanyaring tejo separan mangambar mangambar kungas serengganing pusono kinontrang kontrang mas retno
Jaya Hiwang Bathara Darma. Panalaru ingkang mara sepa ong alon medaring sabduri sang buminata payung marang jiwanggo ulo sakaku lonso Pandhawa menggoto yayi Werkudara ojo kejut rasane ngatimu nyayi moro ingsun timbali Dimas Werkudara. Wah punto kakangku ono wigati apa dene kepareng medhar sabdo miji marang aku adimu mula gage paringa dawuh punta kakangku padha kanthi Basuki Piswanpura Dimas Werkudara. Wah iya ora ana siji apa tekaku suwana ngersani punta kakangku rahayu niskala sak tekaku punta kakangku sembahku ae tampanana Dimas Werkudara ya pun kakang tampa puja brata pangestunipun kakang tampanana Dimas Arya Sena. Wah ya tak pundi dadi cecimat apa kang peparingi punta kakangku Dimas Werkudara mengkono Dimas Arjuna padha kanthi rayu satekamu nyai kawula nun inggih Koko Prabu kanthi lulus rarjo tan wonten sami kula sowan kula marang Abiyantara kepareng ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti saugi kunjuk wonten wada paduka jeng Koko Prabu Dimas Arjuna pun kakang tampa puja pangestuan pun kakang tampanana Dimas Permadi duwe nggih dad kapundi ing mestaka dadosa sesimat paribese katran paduka Kanjeng Koko Prabu sarta Dimas kembar rahayu satekamu sowan marak pun kakang nyanyi kawula nggih boten wonten setunggal napa sowan kula Kanjeng Koko Prabu kepareng ingkang rayi ngantos sembah pangabekti semanten ugi sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Dimas kembar tak tampa si adipada ngaturake pangabekti marang pun kakang lumantaring puja astuti tampanana Dimas nakula Dimas sedewa nuwun inggih dhateng kapundi mustaka minangka jejimat kula pundi mustaka dados semustika ora samar Dimas Setyaki uga wis kepareng sawaning praja ngamarta padha kanthi rayu Dimas Garbaruji. Kawula nggih Koko Prabu kados boten kirang sunggal menapa sawan kula kepareng ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti saugi kunjuk wonten wada paduka Kanjeng Koko Prabu Dimas Setyaki tak tampa lumring puja astuti tampanana dat kacadhong kanthi gelaring tan kali kula pun diwastaka dados sumustika Dimas Setyaki mengkono Dimas Werkudara. Wah punta kakangku apa ora samar kakang Semar ingkang kepareng sowan mara gage timbalana timbalana Semar Badrana yanggone sowan bab menawa ana wigati ing samengko kudu ditampa kadhi becik sebab apa najanto Semar
Iku kawula cilik nanging iki sejatine pamomong Wijratu tanah Jawa mula enggal Katimbalana Punta kakangku Dimas Werkudara mangkono. Kakang Semar Badranaya. Rahayu sak tekamu ing setinggil Ngamarta Kaki Nayantaka. Bregegek ugek-ugek sak tulit tombal-mbal. Nuwun nggih sinuwun. Awit saking pangestu paduka sinuwun sesembahan kula. Engkang lumintum tansah ngayomi dumateng kawula dasih kalebet ingkang abdipun Semar Badranaya. Rahayu soman kula marang abiyantara. Sinuwun. Keparang langkung sembah pabekti kula kunjuk wonten padha paduka sinuwun. Kakang Semar Badranaya iya tak tampa tiba padha-padha kakis moyo. Moro kaki prayogano kang dadi pisuan poro kakang Semar enggih enget kulo sampun boten kirang prayogi balik suwan wonten setinggil Ngamarta. Wah Semar Badranaya podo kandi becis hati kamu ono setinggil Ngamarta Semar pangestunipun Ndara Werkudara manggih widodo sowan kula syukur bejo sewu sembah kula kunjung nggih Den. Wah tak tampa tiba padha-padha Kakang Semar Badranaya manggih rahayu Ndara Janaka wilujeng sowan kula Gus. Sembah pangabekti kula kunjung. Iya tak tampa Kakang Semar. Kakang Semar Badranaya padha kanthi Basuki padha kanthi widodo sowanmu Kakang Semar. Wilujeng sowan kula Ndara Kembar. Sembah pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa tiba padha-padha kaki tak tampa Kakang Semar tiba padha-padha. Ora ngira babar pisan dene sowanku ing negara Ngamarta. Kabeh padha sumeh, kabeh padha semeleh. Kasunyatane padha mbakekke karo aku kabeh. Nggih. Inggih kados menika ingkang kula suwun sinuwun. Sedaya momongan kula para Pandhawa menika mboten benten-bentenaken ing antawisipun kadang utawi kawula. Kawula ingkang derajat ingkang pangkat utawi kawula ingkang nandhang keserakat kados dene kula. Kakang Semar Badranaya mengkono. Sebab apa kaki para Pandhawa ngrumangsani kabeh mau mung sadherma titah sawantah. Derajat pangkat sayekti bisa oncat bondo dunya bisa lunga. Nang yento titah madyapada mau ingkang kesinungan derajat pangkat iku mau bisa matrapake kanthi sak bener-bener tak kira bisa murakapi uriping Madyawada. Mekaten sinuwun. Sasampunipun kula sowan sinuwun. Kepareng kula menika nyadong dawuh. Dene kula katimbalan wonten setinggil menika jatosipun badhe wonten pangandika ingkang kados pundi dene wigatosing pasewakan sedaya momongan kula kempal druning setinggil Ngamarta Kakang Semar Badranaya. Mangertia kakang marmane ing rikalenggane iki kadang Pandhawa kumpuling praja Ngamarta Kakang Semar Badranaya ingsun timbali yekti ana wigati. Wigatosipun ngados pundi ingkang abdi ngangelungaken jangga nilingaken karna Kakang Ismaya nalika dina kepungkur ingsun nampa sasmitaning dewa negara Ngamarta bisa ayem tentrem
nikmatmu banget lan kabeh kawula manggih karahayun nang yento para kadang pandung samengko bisa anggayuh wahyu toh jalining jagat kang sinebut wahyu catur kaki gong leng-leng ramjaning kang griya lirewang candra lirewang candra katawangan sumuwe tias kang katuritan limut limut kabiatan ning rujut rem-reming ndriya manawu kakung ing wang wisesa ong tanono kang kuciwa kucewa raras ong ing bergegek ugek-ugek saduli tomel-mel ae dosi nuwun sesembahan kula sinuwun prabunta dewa ingkang dahat dipun pepundi dening para kawula sak negari bingah kang tanpa pepindhan dening ingkang abdi nampi pawarta sinuwun Prabu Untadewa katemben paring pangandika nampi sasmita yen samangke badhe wonten wahyu toh jalining jagat kang badhe tumurun kang serbat wahyu catur Kakang Semar Badranaya mangkono menika jumbuh kelawan angen-angen kula kula saking Karang Kadempel menika ugi badhe ngaturaken babagan kanugrahan menika sinuwun yen to kaya mangkono bener sasmitaning dewa ing samengko bakal nurunake kanugrahan kang sinebut wahyu catur menika leres leres sinuwun wah Semar Badranaya wonten dawuh yen pancen kaya mangkono maro gage aturna marang Kunto kakangku dununge wahyu catur nang endi lan seranane para kadang Pandhawa nggayuh wahyu mau piye maro gage matur kang diterwaca ora liwat para Pandhawa sing dipercaya mung kejaba Kakang Semar Badranaya ing kalenggane maro gage matur Kaki Semar iya Kakang Semar Badranaya aja nganti sanggo rungki mara gage matur ngersane Kaka Prabu Puntadewa nggih keparang kula matur sinuwun Kakang Semar kanthi pareng panggayuhing wahyu menika yektos boten gampil tata gelar
titah madya padha ingkang ngupadi wahyu nanging ing batos wahyu ingkang ngupadi titah ingkang sampun resik lair lan batosipun. Lah menika ngaten. Saking ngawas padhanipun ingkang abdi nuwun sewu. Sejatosipun kula cuman roko matur menika mbok bilih mboten patrap kula nyuwun pangasama. Nanging angen-angen kula ngaten. Wahyu catur menika yektos wahyu sekawan perkawis ingkang samangke kedah katampi dening titah ingkang sampun resik lair lan batosipun. Dene saking kraos kula ingkang kedah ngupadi wahyu menika momongan kula sekawan cacahipun angka setunggal. Sinuwun Prabu Puntadewa ingkang angka kalih Ndara Werkudara, angka tiga Ndara Arjuna, langkepipun ingkang angka sekawan menika sinuwun Prabu Bathara Kresna. Kakang Semar mengkono nggih. Yen to ingsun Dimas Werkudara, Dimas Arjuna wis padha kumpul ing Stinggil Ngamarta nanging sajuga Koko Prabu Bathara Kresna durung kawestara prapting Ngamarta nanging tak sawang Dimas Yaki wusowan kakang. Napa keparang kula badhe nyuwun prisa Ndara Setyaki. Iya ingsun lilani Ndara Setyaki. Kakang Semar Badranaya ana wigati apa kok janur gunung kadhengaren sowan ten Ngamarta namung yambak mboten nderekaken ingkang raka sinuwuning Ndarawati. Kakang Semar Badranaya, mula aku sowane negara Ngamarta iki yekti mung bakal ngaturake yen to sejatine Koko Prabu Sri Bathara Kresna jengkar saka praja wis meh tri candra iki. Nanging yen to jengkare Koko Prabu Bathara Kresna nalika semono iku wis paring patika marang aku. Paring dawuh kang kados pundi? Koko Prabu Sri Bathara Kresna lelono tapa brata ana ing guwa Patiraga. Nggih, leres. Leres yen kados ngaten. Yektos tumuruning wahyu catur menika ing samangke wonten guwa Patiraga. Yen to kaya mangkono Kakang Semar ora ana alane wektu dina iki ingsun nganti Dimas Werkudara, Dimas Arjuna sumusul Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing Guwa Patiraga. Nggih menika langkung prayogi. Namung saderengipun sedaya kedah nglampahi priatos langkung rumiyin awit kasembadaning gayuh wahyu menika kedah kanthi srana priatos. Kakang Semar Badranaya mengkono. Wah, Semar Badranaya wonten dawuh Ndara Werkudara yen to ngenani bab priatin punta kakangku ora bakal wegah Werkudara ya sagu tak kira Dimas Janaka ya ora bakal mengko yen to didhawuhi tapa brata. Nggih, kula pitados dumateng momongan kula para Pandhawa. Wiwit alit kemawon sampun nglampahi tapa brata. Nindakaken lelana jroning wana. Nanging ing samangke ingkang kedah dipun lampahi menika sabar lan narima. Awit sinten ingkang boten sabar ing samangke badhe wonten cobaning dewa ingkang gegirisi mekaten Ndara sigra bala kang tumingal
prangat campur samyo ngedali leradadet wilting koto danyang kung manguntang ditik bedang risangat cimicil ladenyong metali wuhus terus terus urawi loke kaya buta singa warage Carikto nalika semono sang nata nampi aturira Kilurah Semar Badranaya. Lega jroning driya mangkana sang nata nglenggahi tri pandura tri tiga pandura kedepan. Tigang kedepan dereng kasanan kesaruh gegering jaba. Mangkana kang paraminggas tinggil benaturta ora kaya Nalendra gagah pitekso. Katengah rupa